Hadirin yang kami hormati, sebelum kita memulai jalannya event ini, mohon diperhatikan keamanan barang bawaan masing-masing. Jaga kebersihan, sampahnya jangan lupa dibuang ke tempatnya ya. Pemirsa, dimanapun kalian berada, sesaat lagi kalian akan kami bawa ke acara Puro Taktim Maulid dengan guest star yang spektakuler, Lucy Brahman, Kaji Samirin, Ganden, dan Gus Gantengnya Jawa Timur, Gus Faiz namanya, yang akan membawa kita menuju ke sebuah perjumpaan budaya dan iman yang dikemas dengan tema Islamic Java Culture. Acara ini dikonsep indah oleh Kedu Manajemen, IW Inovatif Visual, DMS Lighting, dan NR Audio. Audio, standby. Visual, standby. Lighting, standby. Purok present for you. Sedaya wonten pun selamatan. Nabi putra Abdullah, Nabi Allah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabi Allah Muhammad. Maulaya wasallim daiman abadan ala habibina khairil khalqi kullihim. Manusia yang ku cinta, Nabi Allah Muhammad, manusia yang boleh lambaikan tangan semuanya. Yang di atas, mana tangannya? Oke, terima kasih. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibina khairil khalqi kullihim. Manusia paling mulia, kekasih Allah, Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibina khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi syafa'atuhu Ahli
luar biasa. Tangan buat Anocha Indonesia. Wah, Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartosipun sederek dongko sehat? Sehat. Alhamdulillah. Gawa nangka kecemplung sumur. Cakep. Warga dongko mugi panjang Panjang umur. umur. Amin Allahumma. Amin. Lah ya. Sampean tak? Nggih. Aku demen lek pengajian sing ngarep ayu-ayu niki. Lah wong urung-urung wis sing ayu-ayu dhisik. Bar nyawang kene lah, nyawang kene perubahan total. Ini gental tok. Paling tidak niki dalu alhamdulillah Mbak Lucy, Mbak Kaji Samirin, Nggih. sedaya mlempak kula nggih parian no paling. Oh iya, monggo. Ya no. Tuku nangka karo tuku kasur. Apa duit? Apa duit? Cek, Apa cek, duit? cek, Wong cek, rene hei, hei, bisnis, hei. ora gawa kok 10.000 kok. Tuku nangka karo Tuku kasur. pulut tok kasure rak nek turoni noblok. Oh, iki kur gayat, iki mah ngarep budal lali gak gawa duit. Tuku bakso lali ora iso bayar. Kok bayar tuku Iya. kasur. Iki parian Oh mami, parian. Ya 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 ya. Tuku nangka karo tuku kasur. Regep. Kene tok sing arep mburike mbok jek sing cakep ngono lho. Nggih, sing mburi mengke cakep nggih. Nggih. Nggih, ndang. Tuku nangka, tuku kasur. Warga nangka muga-muga panjang umur. Ayahmu kene wis aku wis. Sampeyan. Parian mek trimo ngono tok. Lah piye? Melok-melok warga ndongko panjang umur, warga ndongko panjang umur. Iya ya. Sing keren. Wah iya ya. Apa? Tuku bakso 5 mangkok. Cakep. Wayah bayar randi duit. Lah cakep. Nyemoni. Pisui bakule. Iki apa ya? Lah piye? Lah Itu- petang mangkok akeh bute. Dirungokke tenanan kok trimo. Kowe ki asline nyemoni kula lho. Ora. Tuku nangka 5 cacahe. Cakep. Warga ndoko mugi kathah rezekine. Amin. Epek nangka ning peteng-peteng. Cakep. Warga ndongko kabeh meteng. Wah. Nggih. Wong Kabeh urung-urung kok mangkok meteng oleh lho. ngurus piye. Iki sing perawane iki do ndredeg kabeh. Alhamdulillah. Semongko Cakep. PP garing. Cakep. Warga ndongko rezekine kemringsing. Cakep. Wah, amin amin amin. Aku ya mau kalah. Semongko rasane legi. Kat biyen Gak pewenak to wayah nggonku iki kok. kesuwen awakmu ya. Halo Bos, weh. Mugi-mugi sedaya sehat, seger waras, panjang umur. Amin. Masya Allah. Nopo kepinginane keturutan. Amin. Nopo kepanyunane kasembadan. Amin. Sing rung duwe bojo ndang oleh jodoh. Amin. Sing pengen tambah neh karo aku. Aja. Eh, Sing urung pikantuk jodoh ndak kantuk jodoh, prawan-prawan muga-muga Bisa. ndang entuk para joko-joko. Amin. Sing duda-duda ndang entuk para rondo-rondo, sing lansia ben ndang entuk lansia-lansia. Dadi Amin. padha papane. Lah engko lek wis nenek-nenek umur 85 bojone brontok malih ndang stroke. Mosok ya cek gondo 80. Lho. Neng nyuwun Normal sewu. ya, piye? Nyuwun sewu mi. Lek Kaji Samirin. Iya. Aku arep kaya ngomong lek babakan jodoh arep kaya ngopo nek saiki cah nom modele lak pacaran to. Buh, kula niku arep piye panggah mantep nek digolekke wong tuwek ya iki. Ki enek. Apa? Awakmu lek masalah jodoh, Pilih gak digolek. model kaya cah saiki pacaran golek dhewe. Iya, no, mah, no. Awakmu pengene digolek wong tuwek ngono. Iya no. Yo rene yo, Mbok Dik, Mbok Dik. Tuwek eh. Niku senengane sing tuwek-tuwek. Oh niku tasik enom, selera Niku? niku tasik enom, sererane iku luwih nemen melih. Mi aku kok malah goblok to. Maksudku ki ngene lho. Aku kan nek cah nom saiki modele pacaran. Heeh. Ning karepku nek aku ki karena Iya. anak yang soleh Heeh. Karena kan manut karo sing wong tuwek. digolekke wong tuwek arep Lah piye? iya makane kuwi. Kok golek nomor piro? Yo ya. Niki lho Mbah kene Mbah. Niki lho, oleh iki lho Mbah. Niki njaluke sing tuwek. Panganan dhewe kayak kirut wisan. Lah, jaremu manutmu karo sing tuwek. Ami aku Ya ngene aja belonen kaya to. ora ndak boleh. Dadi tua muda itu sama saja. Nah. Onone wong tua ya mesti ana wong sepuh, onone wong muda pasti ada orang yang tua. Kita Aja harus- ngelokno wong Lah. tuwa, urung mesti lek awakmu iso sampe tuwa. Lah, nang nek wong ra. tua ku wis tau enom, ning Lah. sampean durung tentu iso Sampai sampai tua. tua. Ngono lho ndeng gendeng.
Ning nek babakan Jojo nek tuwa terus ya kisut. Lah. Pipinya niku lho. Yo Tapi luar biasa. Sekan kira. Mas Samirin, wah Nggih. bener aturin jenengan. Piyai ndongko sing rawuh cantik-cantik. Cantik-cantik. Nemu cahyo. Nggih. Nah, Dan bersinar. yang jelas cantik bukan hanya fisiknya tapi hatinya Hatinya, juga amin. luar biasa. Tepuk tangan buat Warga Siki. Joko Siki. Dongko luar biasa. Sing kene Mary sing kene. Iki Apa? iki lek ceblok ira dimundur mawon nggih, Pak. Sing sarungan ra dikempet ngeten. Mengke ceblok. Made nek arep dhewe sarungmu enak-enek piye to karep. Jenengan dah dimingkup. Halo, Bro. Nyuwun sewu nek sampai kelerengin ceblok rono Oh, lah iya. ya. Bahaya no. Nggih, ingkang baku Mbak Lucy, Mas Ganden. Nggih. Kita bareng-bareng di sini menyampaikan terima kasih matur suwun Matur suwun. kepada ketua panitia dan seluruh jajarannya yang mana sudah menghadirkan kami di sini Nggih, dan nggih. bahagia sekali bisa hadir di hadapan panjenengan semuanya Nggih. dengan keadaan sehat walafiat. Amin. Gitu. Nah, niku Sing kula biasa. pokok karo banser tamungan. Ya napa? Lho napa? Gawane mapak nek pom bensin. Terus? Muapak ke mlente. Iki Pak Rin. Iki siap bos. Pun siap nundereng sudah. Nggih monggo. Weng lah kok dhisik. Terus karepe mapak kuwi mengarepe nyapo. Aku yang mana? Diapusi aku. Ning Nggih. bansere dijemput to Mbak Lucy Nggih. sampai sawirandang teko aku sampai gobes Iya. wis duwandan to. Pundi to celak mriku lho, Pak. Aku iki teko langsung mabuk gleyet astagfirullah. Lah karep Tapi lo aku- iki jane terus awakmu lho mapakmu sirmu nyapu toto Sukamto namine. Oh, bansere jenis Sukamto. Sukamto. Ning iki jenengan sik aman deh aku. Aku ini nyuwun sewu karo Mami Lucy karo jenengan. Iya. Sampeyan wis penak teko dhuwur lha aku. Sik goleki sandal to. Terus? Sandal tak dekek ngarep. Eh. Mi, aku tak jupuk sandal. Jupuk. Lho, lah ning ndi sandalku? Lah tibake dicolong banser iki mangkel. Dia kene dhuwur rak raya kentuk to. Kowe ora kok dicolong nunggak kuwi dikrenahne awakmu malah dipermudah. Ning Lah kene kok ora trimo. Lah kene goleki tak remet-metan kok ya. Ancene pawane iki pawan apes ya ngono iki. Lek Nggih. dhewe kan yo lancar-lancar. Oh, iya, siap. Lah iki teko ngenteni kula niku aku nggih critane ngenteni kula. Alhamdulillah. Mi tak enteni nang kene gaya Nggih, mangan nggih. bakso. Karangan. Ning karangan entek rong mangkok niki tenan mboten apus-apus Nggih. entek rong mangkok. Nggih. Teko ndoto iki ora kudu. Lah. Ning ngendi dhuwit. Ngono lek itu. Berarti awakmu mung nyegat aku mung sirmu yo kon mbayari bakso. Lah untunge ke baksone rong mangkok kok enteke mok 10.000. Nggih. Lah apa meneh regane 20 ya kene ngisai mangkok. Kok ngisi-ngisi nih kowe koncone Lucy Brahman mangan Nggih. bakso ora bayar kok. Tidak disangoni. Alhamdulillah. Yang Iki jelas sing ini rawuh. persembahan dari Burok. Burok, Ya, yang mana bergerak di dalam wifi nggih. Nggih. Nah, semoga Burok selalu sukses. Amin. Makin banyak pelanggannya. Amin. Dan semuanya bayari lancar. Amin. Amin. Gitu. Sampeyan iki nggih. Sampeyan ki genake buruk ngerti artine buruk ora? Burok. Lho gak ero. Ora wong dongko kok sampean. Lah, lah, Piye lek wong ndongko. Sampeyan yo gak ero mi buruk karo Gak ero. tanggap teko kene ra ero. Lah. Kowe roh tenan ora lek ora tak antem. Gasmu gregeten aku. Iki Anu mbok antem piye Berarti wong tenan. irunge wis mekrok Heeh. mbok antem. masa Siap-siap iki. Mbak, siap-siap. Apa artinya Pokok apa? salah jongkrok nih rono bunda soben. Kalau saya pernah naik pesawat itu buruk ada. nek pesawat niki ora beda buruk niku. Apa? Iki nek wah sampean Wis tondang. orang itu kalau malu bertanya sesat di jalan. Alah, Mergo mau kemurate kok ya bertanya teko kene. tidak ada orang. Gue ya, undang. Iya misal. Jane bengi iki mau tak sabar-sabar ya. Nggih, Mergo arep enek Romo Yayah. Nggih. Aduh kek Pak Romo Yayah ning guan. Ganteng. Aku setanku langsung loget-loget. Kok kok gilan. Yang buruk kuwi mengko. Iya piye? buruk. Eh. Ane mosok toh nyawa ora ya. Ora. Buruk kuwi enak tegese dhewe. Apa Iya, tegese, ndang tegese? apa? Buruk kuwi niki nggene Pak Ali iki dulu-dulunya nyapa kok wibine perusahaane jenenge Buruk. Apa? Karena Pak Ali kuwi demen mlebu rok ngono lho. Oh, lah ra. Endi Pak Ali? Pak Ali yang mana Pak Ali? Bali. Pundi Pak Ali. Bali nih pundi? Jenengan dipetnah Pak Ali. Yang mana Pak Anu Ali? iki Yang mana? kula sahne niki malam hari ini sampean nugel gulune cah iki ra apa-apa. Lambemu Ini lek. Pak Ali. Apa? Pak Ali. Kurang Masya ajar. Allah. Ah, iya. Lho, Pak Bisa Ali. apa toh Mas? Iya. Disapa to Mas? Monggo mriki Pak Ali. malam, Pak Monggo Ali. mriki. Megah mriki lho. Alah. Ndang no ora munggah ra kira monggo ndang rene. Guyon Pak Ali guyon. Guyon apa? Ora, aku guyon timbang esuk di kandang nih.
Nyuwun Nah. pangapunten nyuwun Nggih. duka ingkang kathah Bapak Ali napa leres niku parikane kok remen mlebu jero. Ngapunten lho ngapunten niki. Nggih. Ini ada mau kotak berjalan. Oh, Nggih, monggo dipersiapkan. Mriki-mriki untuk kula beki mriki. para jamaah yang mana hasil infak ini nanti Nggih. akan digunakan untuk pembangunan jalan nggih. iya. Dan Lho bantere Sukamto lho. Oh, ini. Ninggal. Mapak ninggal niki lho. Syutingen iki. Nah, tonyonan. Sukamto. Mbak Kaji Samirin, Nggih. niki dari kota amal kek pun mubang dadi amalin jenengan muga-muga kena nggih jaminan swarga benjinge. Amin. Paling tidak ini nanti sebagian juga digunakan dengan sebaik-baiknya. Amin. Tur termasuk niki wau kula nggih pun didhawuhi kalih Pak Ali. Nggih, pripun? Mas Ganden nanti kota amal berjalan Nggih. seikhlasnya nanti juga disalurkan kepada yang membutuhkan. Termasuk ya aku. Lah ngisin-ngisini. Awakmu kok tak urusi dhewe. Aku membutuhkan nih, Lek. Lah awakmu ya apa sing ra butuh? Aku sembarang Wong kuwi butuh. dadi manungsa kuwi luwih Nggih. becik. Ah, tangane murep daripada tangane Mlumah. mlumah. Apa neh piyaine sik sehat kaya sampean kuwi, ngono lho. Ah. Anu Banter. nanti kuwoplak langsung ditodong kota amali. Alah wong niku bondo. Ya lah 10.000 ora nggawa blas lho niku. Wong MC kondan, geragelan kondang kok. Ih, 10.000. Apaan? Aja prono to, Pak. Aja ngisi mikir. Cara. Rong yuta. Nggih mengke kula temiki. Ayo piye kok ya awake dhewe kok. Alhamdulillah lek kaji sampean rong-rong lho. Dalem Engko ta? napa ne? Lah. Lah aku diliwati kok. Mengko beres. Beres. Gampang. Niki diaturke kalih tetembangan ya. Nggih. Miring. Menika sinambi nenggo panjenenganipun Gus Warid nggih. Menika tetembangan rumiyin gawe Nggih. selawatan. Napa niki? Nggih, adik-adik yang ada di atas nggih, hati-hati nggih lenggahe teng mriku nggih. Lho. Piye iki? Nggih. Apa peleng? Peleng napa lerilir? Peleng napa Nuwune lerilir? napa? Lah kok request Pakde bojo loro kepiye? Weh, Sik diempet sik bojo loro. Pengajian nyindir kok aku bojo to. loro. Nyindir aku yo. Coba request bojo loro. Aku kawajo telu iso. Nyuwun sewu paling tidak ki yo dawuhe Guse ngono kae ya yo paham. Lah paling tidak setia seumur hidup. Lah aku ki lelaki setia, pecinta wanita. Kita harus saling mencintai, menyayangi sesama manusia. Terutama pada wanita. Kasihilah ibumu, kasihlah wanita-wanita di luarmu. Dadi kabeh saeneke tak cintai. Oh mangkane bojomu yo loro. Papat beng. Untung ora dadi tanggoku. Tanggoku lah gerus. Lah makanya aku ngedoh. Ini pokoknya yang ada di atas ngapunten sangat ngantos-ngantos estu. Ngatas-ngatas nggih. Mugi-mugi acara dalu menika beto berkah lan manfaat kagem kita Amin. sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo nyanyi bareng-bareng nggih. Satu nomor lagu Lir Ilir. Ya salam. Ya Rasulullah. Ya Habibullah. Yang paling belakang boleh sambil nyanyi.
biasa. Masih. Dereng ngantuk. Dereng. Pun sami saya sama dereng. Dereng. Nggih. Masuk kesel timpet Timpet. riyen. Masuk ngantuk Timpet. riyen. Lek tilem sonten kan pun biasa, gitu. Nah, lek sajake kesel sila glosor ya ora apa-apa. Ning alon-alon lek slonjor kita pun jejeg kancane seneng ngarepe. Nggih, nika Ala ya bapake dhewe iki paling tidak iki nek babakan aku ya tak urus tenan lho, Dik. Apa Iki nih? nek lagu iki lek Rin, iki paling demen Mbak Lucy iki nek angger nembang ngene iki lho. maksudnya piye? Iki zaman cilikanku mbiyen zaman Yato Iba iki ya iki. Loh, piye kowe? Ora tau mondok ya ngono kuwi. Lah. Ngene-ngene MTQ. Lah sampean. Apa pernah mondok? Sopo? Sampean? Aku iki mondok 15 tahun rumah samu. Weh, Woi ngene-ngene mondok 15 tahun aku iso. pertanyaane nang endi? Maratuwa ora ndek omah kok. Kentok sih. Lah yo, aku kan yo mondok meh maratuwa ora ndek omah. Lah wong mondok gen maratuwa kok bangga. Lah ora bangga piye? Ra ndek omah kok kudu bangga no lele. Piye to ki wong? Lha wong ora duwe omah kok bangga iki lho. Paling tidak kaya Mbak Lucy kalih kula. Nggih. Arep kaya ngopo, dhewe yo duwe dhewe ya piye.
Lho, kowe mbiyen mondok mbiyen, saiki wis duwe tingkat rumah samu. Sapa sing ditingkat? Bojoku. Iki tak dudoki daleme bapak panitia wah luar biasa Yo, tongkat nggih, ping 3 alhamdulillah. cagake lho gede papat lho iki yang ngono iki omahe wong iki bapak tuan rumah kira cagake kur papat lho Nggih. dhek lho 45 Lho, cagak griyane niki 45. Rungokno. Rungokno ki lho. Wah. oke Akeh. nyapa kok cagakmu keh men Akeh mergane arek ambruk. Cowok koki ngono ae. Isan Mubeng. ning yo bangga sing penting duwe gubuk dhewe. Oh iya. Niki mau nek wontenipun tetembangan lir-lir ki jane pomo dibacutke dawa. Piye? Ana mburine, nadane Mas Titik penak no. Ya. Sepura majele. Kanca-kanca, wah kowe mah. Kanca-kanca sing sregep ngaji perkara donya jadi turuti. Jadi turuti. Kanca-kanca sing sregep ngaji perkara donya jadi turuti. Allah. Apung durung ketekan pati. Ayo padha sing sregep ngaji mumpung durung ketekan pati. Iki lho, sampean jek enom oke ninting. Ambil iki ceblok enom akeh, ceblok gulu akeh, ceblok tuwa yo akeh. Iya. Ya, Berarti sak wayah-wayah yen dipundhut kersane Gusti Allah ki nom pantes. Tuwa ya pantes. Prawan pantes. Saiki tak genahke. Mami jenengan kalih kula. Kanjeng Nabi ku nyuwun sewu, sedanipun wontenipun 63 taun. Iya. Aku kan jek akeh, aku umurku jek 20. Lah banjur jenengan. 50. Jenengan. ojo ngene mati Loh, mboten lho. Dilalane arep mulai, Kedap, tenang mawon, tenang aja. Loh, ya kaya sing ngarep mau. arep kene jurang Malaikat itu hak vetonya ada di tangan dia. Gitu. Oh iya. Jadi sak wayah sir nyabut sapa ae gak popo, panggah pantes cah cilik pantes, nom pantes, tuwa ya pantes, Termasuk awakmu. kok aku neh Loh, lah awakmu lek dhisik ora popo. lah iya aku yo ora apa-apa lho Nggih. Mas gandianmu suwantene sae nggih. Sae nang sae. Alhamdulillah sae Monggo dibudalne. Aku keri lho. Wong kok ya nyuwun sewu bojoku lho jek penak-penake. Lah, wis aku tak openane lek masalah bojo. Ada bojo to? Duwe no, punya no mi. Bojomu ya wong. Ayo grandong apa piye ya wong lumrahe wong. Kok nesu to aku iki takon bojomu ya wong. Nggih wong no mi. Lah iya to. Bojomu kuwi iki lho WA aku. Tenan apa piye lek kowe kok Kandhani yo. wajur. Kan tak WA maune. Mbah ten pundi? Ten griya, Mas. Lah niku iya bojone gandian. Lah Mas gandian niku kadose tanggapan alah kersane tanggapan nggih kersane mboten nggih kersane. Loh, lah kok ngoten to jenengan? Lah mosok loh sebagai seorang lelaki yo ndak peka sekali dengan kemauan seorang istri. Lah napa to, Mbak? Bojoku muni ngono. Heeh. Kayak terus mari Lah mati ngoten. Lah gak pekane pripun to, Mbak? Kepripun? Lah mosok to wingi niku kan nembe mantuk. Nggih. Terus langsung dandan macak rapi. Yo ya kita cari makan. Yo kita makan di luar. Loh, ya Mbak nggih muni. Oke, Dik, ayo. Mangan nek jobo kan gitu. Terus mari ngono. Lah, kula kadung ganti baju, pakai minyak wangi, pakai skincare niku. Skincare. Oh, skincare. Iya. Lah tulisannya skincare. Metu ala tak tampok. Lah kok mantun Ngapunten lho ya. nggih. Aku Lah kan kok mantun ngoten piyambake maem piyambak. Lah kok meten budi tenemper. Lho kok genahne lho. Ya makme nek ayo golek maem nek jaba. Lah ya to Dik ki aku wis nek jaba ora nek jero omah ora ngoten lho. Maksudnya maem nek jaba kuwi golek nyang restoran apa nyang anu ngono kuwi lho. Ora kok pahamu maem nek jaba. Tiba tak telepon lho wis sampe plese. Bojoku cek penake. Lah. Nyun sewu aku yo rada curiga nyun sewu Pak Ibu nggih. Iki jujur tenan. Aku yo batin. Iki kan amit sewu yo orang nyek ciptane Gusti Allah tapi kan irunge mekrok ngene-ngene to. Lah anake. Lah niki lek julukane kan percaya kabeh nyun sewu. Irunge niki lek wong lumrahe manungsa kan irunge mancung ning dhuwur. Lah niki Lah niki pomo barong rasa macak yo. Jungkel terus jengek ning dhuwur ngeten iki lho. Deglak ngeten ya. Lah kok yogane niku rupane kaya bule sedaya lho. Yogane niku papat kaya bule sedaya. Lah aku kok bojone to.
Bojomu biyen Ayo, kerja bojoku. nek luar negeri to, Wah, Arab Saudi suwi. Oh, aja layak. Yo iki lho, Mbak, berarti wis temu masalahe. Nyapa? Berarti anake kuwi kan yo Maksud ngene lho, kuwi sing lanang kaya ngono kok anake ganteng-ganteng ki. Lambemu. Sapa? Ayo nurun bapake to, Mi. Paling tidak lek Reni tuman kowe. Kowe arep muni Lah tapi kan sampean irunge gak bangir wong anakmu ganteng-ganteng kok. yen mak bangir Mi terus iki dina tak pangkur. Kowe kok ya. Irung kok dipangkur apa ya nak? Ya napa? Masih nggih. terus. Napa? Niki mau kan enten kupone nggih. Oh, ada kuponnya. Ada yang Masakan kupon. undian. Nggih. Dalem? Oh, nggih sebagian ngapunten boten nih. betul. Sing boten angsal kupon yang mana? Mawon, nggih. Yang Sinten da- sing mboten angsal? Oh, sing ngayu dhewe iki Satu, sinten dua, sik dolek tak hitunge sing ora oleh piro jale. Oh iya. Iki tak gantine ngono lho. Oh, ngono ya. Piro-piro jale? 1 2 3 Nah. 4 5 6 7 10 11 12 Oh, 200. 50 200. 50 Berarti ngeten piye? kan sing mboten angsal kan enten rang langkunge 200 to. Heeh, 200. Niku mau ngapunten ingkang kathah panitia namung damel 1000. Berarti tahun ngajeng lek ning ngentene malih damel 1200 cukup. Kowe kok ngledis kok ya. Nggih. Mi, niki untuk perdana jenengan. Siap-siap, oke. Niki berapa dulu, Mas? Berapa undian? Ya 10. 10. Nggih. Monggo, yang membawa kupon bisa dicermati angka-angkanya, nggih. Niki hadiahnya kulkas 16 pintu. Lek buka piye? Ora ono. Ono dhewe kok. Niki ya. nomor yen, Mas. Surprise dulu. Ini Sudah disiapkan? Ini 10 ya? 10 ya? 10 nggih. 10. Bismillahirrahmanirrahim donga dhewe-dhewe. Mriki enten sing buta kupon? Oke, tak dongane oleh kabeh, ya ta? Amin. Sarunge dikencengi. Ken gak lugur, Lambine dikencengi. ken gak cepot. Iki oleh piro iki? Dito? Bojone digondeli. Lek Ren, Digondeli. iki lho, piro iku? Loro, telu. 4 5 Lima. 6 Kurang 5. kurang 5. Kurang 5. Ya. Nyuwun sewu Mas Ganden, Mbak Lucy, lek Kaji Samirin ndak ada yang punya kupon jadi jenengan tenang mawon. Lah ngene semua. Nggih, pun to. Niku lho gue kesen kok ikhlas banget. Nggih. Lah mbuh. Sampeyan iki kok ngitung kok malah kancane iki kok ya nggih sekawan. Pas. Ya, pas. Pun tenang mawon. Wong niku sing ikhlas niku atine mesti bungah, gitu. Nah, ini mendapat apa? Oh, di situ ya. Oh, doorprize-nya di situ. Doorprize-nya Panitia Oke. nanti Oke. dibantu. Mangke yang cocok bisa langsung ke sebelah kanan panggung di depan Oke. sini, nggih. Oke, untuk yang pertama nomor undian 00723. 00723. 00723. Pak D, Mbak D, Mbak. Kalau. Adek, angkat tangan. Oh, bakal belum bunga. Yo. Alah. Ikan sepat, iwake gabus, semakin cepat semakin bagus. cepet. Oke. Ayo, Lanjut, pira Mi. Mau, pira mau? 00729. 00732. Ya. Baik, 32. Nomor selanjutnya 00565. 00565. Ya. Oh, di kono nek ngono. Wah, canggih. Oh iya, 00565. Iki Yes. terus. Oke. Lanjut. Nomor selanjutnya 00658. 00658. Ya. Niki Niko, Mbak. Iya. Alhamdulillah. Selanjutnya nomor 00904. 00904. Dipirsani nomor iki. Nggih, nika monggo langsung maju mawon sing pun cocok, nggih. Lek mboten cocok milih liyane. Selajengipun nomor 00518. 18. Dong wonge. Aduh 8, Pak. Ya 8. Ben ora ngantuk kaya iki kan jam 10. 00518. Oh, wale. Wale. walik lu. Ya wae. Selanjutnya, selamat nggih Bakung. Wah. Entuk napa niku kipas angin? Oh, kompor Wah, to. kompor kena nggih ngecas kopi. Besok takon manggangne sate iki ben bledhos iki. Oh, iso kula kok ya. Nomor selanjutnya 00449. 00449. 00449. Nah, yang terakhir, Oh, masih ada kok. nah. Oh, lho. Ya ini. Burung. Yang belum diambil. 00975.
00975. Iki ya sing ngarep kok anyep ra entuk. Ana ora nyekel kupon kok makane yo dengak-denguk. Ya Allah, mugi kathah rezekinipun nggih Bu. Amin, amin, amin. Sampai ape pengen midhanget kot bae Guse lho. Nggih, leres. Ya engko Guse lek miyos jeleng. Ngeten. Untuk yang depan nanti yang enggak pakai kupon mengke pun kula siapne. Dongakne. Nyapa to siapne kok wong duwe dhuwit wae kok. Selanjutnya 00784. 00784. Yo. Selanjutnya 00132. 00132. Pak De nomormu piro? Niki terakhir lho, terakhir. Terakhir lho bar iki. Pak De sing njaluk bojo loro. 10 kupon. 00974. 00974. 00974. Nggih. Saged menghubungi panitia. 10 door prize sudah dibagikan dan tentunya kami bertiga akan undur diri dulu gitu. Nanti kita jumpa lagi. Meskipun yang menten wancine Guse badhe paring tausiah dumateng panjenengan sedaya. Ngoten nggih. Untuk yang di depan yang ndak dapat kupon ndak apa-apa nggih. Ngapunten nggih. Wis to. Ora oleh kupon ra apa-apa, sing penting jek iso nyapa-nyapa. Nggih. Mbak Lucy, Mbak sampeyan sebelah mriki napa mriko nderek mawon. Nggih. Nika ugi sedaya kemawon. Wis mugi-mugi mengke panjenengan Kamparang rawuh sedaya kemawon entuk berkahipun karena setelah wontenipun menika mengke tasih wonten undian malih. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Semoga kathah rezeki panjang yasa awet timur berkah barokah rezeki kathah. Allahumma. Amin. Semoga Bapak Ibu, Mbok Biling